Injih Bapak Ibu Sagung Pralega Pertamu keparenga Titi Laksana ing mangke tumuli badhe kalajengaken kepareng dungkap Titi Laksana saklajengipun lan injih wedharing pangandika pasrah saking kadang pisan Sutresna injih saking danipun Bapak Warbiyanto sekalian Ibu Sri Daryati ingkang mangke lumantar panjenenganipun Bapak Santoso Tejo Sudibyo kinarya raga sinambating wicara saking keluarga kadang pisang Sutresna. Kanthi menika murid kasebadaning sedya wekdal kula sumanggaken sumangga. Matur nuwun Raka Mas Dono wekdalipun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Amma ba'du. Nuwun inggih kawula nuwun panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai pangarsaning agama ingkang siang ratri tansah sumanding bring kitab suci wahyuning ilahi ambabar anebar pitutur luhur ingkang tansah kantu-antu sabda pangandikanipun ingkang dawa kinurmatan. Panjenenganipun para pepunden sesepuh bini sepuh aji sepuh ingkang hanggung mestuti dhateng pepoyaning kautaman ingkang sadohu pinundi lan dahat kinabekten para pangemban pangembating praja miwah perwiraning negari ingkang siang ratri tansah hanjagi ora meksa kawidadaning praja kanthi ngubengaken rodaning peperintahan kanthi kebak ing kawicaksanan ingkang dawa pantes sinudarsana sagung adilenggah kakung Sumawana Putri ingkang tansah nampi nugrahaning Gusti ingkang Maha Suci kadang pisan Sutresna bilihipun Bapak Tumiyanto ingkang tansah kula hormati lan pengantin sarimbit ingkang berbahagia. Jadi nek teng kene iki ngungkuri nganteni ro besane ya ora kepenak teng mriki ngungkuri mrika. Bingung niki Pak Arno pripun? Madhep ngetan mawon nggih, Wang. Teng mriki ngungkuri Pak DPR ya kuwalat. Nuwun nggih Pak Dik. Nuwun langkung rumiyin monggo kula dherekaken DDP Sumindi munjaken puja hastawa miyang puji astuti kunjuk pepadaning Gusti ingkang Maha Suci ingkang sampun kepareng hambabar hanggelar kanikmatan saha karohmatan dumateng panjenengan sedaya dalasan kula satemah kanthi nugrahaning Gusti ingkang Maha Suci didiwanci siang menika panjenengan sedaya dalasan kula saged kempal manunggal jroning pawiwahan menika kanthi kebaing kabagyan kawilujengan lan kabagaswarasan. Shalawat salam sing sadalem Allah Subhanahu wa taala mugi katetepna dumateng junjungan kita panutan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang siang ratri kita tansah angantu-antu syafaatipun langkung-langkung benjang wontening yaumil kiamah. Allahumma amin. Sagung adilenggah ingkang tuhu karoban nugrahaning Gusti keparenga kula kumawani cumantaka ngadeg andalejer wonten ngarsandika sedaya tan ateges njabel tata krama lan suba sita katimuran nenggih awrat nyendikani atur panuwunipun panjenenganipun kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Warbiyanto sekalian Ibu Sri Daryanti ingkang kinen kula matur
wonten ngarsanipun Kadang Besan Sutresna Bapa Tumiranto lan Ibu Siti Suyatmi. Pramila saderengipun katur kalajeng ing pamatur kula mbok bilih samangke kirang anggen kula nata basa ngracik ukara hangrumpaka sastra satemah tan bangkit mangun suka renaning wardaya jengandika mugia diagung ing pangaksama. Sagung lenggah ingkang tuhu suka bagilan mulya dapukan kula teng mriki kagem masraken Mas Dono. Janjane niki wau kula dibedol netepi nderekaken Bapak Pengulu pun janjane pun pasrah tampa kali Pak Arno menika teng Lebet. Anjih. Bejane dadi sesine niku dobel. Apapun kula pun maklum riyen kok. Alhamdulillah, matur nuwun Pak Tumiyanto. Nggih, ananging netepi rantapaning adicara ingkang sampun rinantam dening keluarga keparang kula matur wonten ngarsanipun dinenipun Kadang Besan Sutresna, dinenipun Bapak Tumiranto sekalian Ibu sumarambah dumateng para pepunden sesepuh pinisepuh ing wewengkon Kaliurang menika. Ingkang sepisan sowan kula sak kadang rombongan ngaturaken agunging pamatur nuwun dumateng keluarga Kadang Besan Sutresna ingkang sampun kepareng anampi sowan kula sak kadang rombongan kanthi grapyak semanak kanthi kebak ing pakurmatan lan pasugatan. Estu mujudaken pakurmatan ingkang tanpa pepindhan tumrap kula lan kadang rombongan panjenenganipun Bapak Warbiyanto. Ngaturaken agung panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewa semanten sowan kula sak kadang rombongan nyuwun pangapunten mbok bilih sowan kula sak kadang rombongan kanggep delajak-delajak kirang tata krama lan subasita. Kula amakili kadang rombongan tansah nyadong lumunturing sih samudra pangaksami wonten ngarsa panjenengan samudayanipun langkung-langkung panjenenganipun Kadang Besan Sutresna. Sagung adilenggah ingkang dugi kinurmatan wosing gati pisuwan kula sak kadang rombongan ingkang sepisan ngaturaken agung panuwun dumateng panjenenganipun Kadang Besan Sutresna Bapak Tumiranto ingkang sampun kepareng anetepi darmaning sepuh lan ngudaneni ingkang dados panuwunipun panjenenganipun Bapak Warbiyanto ingkang rikala wau kita sedaya sampun nyekseni sampun kepareng angakad nikahaken putra putrinipun ingkang silih Ahayu Sabila Anggita Putri kalian adik kula lanang Miftahul Huda putra Panjalu panjenenganipun Bapak Warbiyanto so Ibu Daryanti. Estu ngaturaken agung panuwun lan kula sak kadang rombongan tansah nderek memuji nyuwun wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala mugia sak sampunipun karesmekaken keakad nikahaken estu samangkih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah fid dini wad dunya wal akhirah. Allahumma amin. Ingkang salajengipun sak sampun keakad nikahaken sampun resmi minangka jatuh kramanipun kepareng kula amakili panjenenganipun Bapak Warbiyanto masrahaken temanten kakung ingkang kala sampun kaakad nikahaken. Pramila matur panjenenganipun Bapak Tumiranto sekalian Ibu Bapak Warbiyanto pasrah dumateng panjenengan samangke mbok menawi nedeng anak kula adik kula pun Huda menika cumondhok wonten ing mriki monggo anggenipun paring pituduh sesuluh miangka weruh dumateng adik kula Huda. Awit ngengingi adik kula menika nggih nembe sepisan menika dados manten. Atus dereng pengalaman
babagan keluarga. Nek kendel ngoten rame-rame menika. Nyatane ya mumpar mampir mriki mawon tak riyen nggih ya. Pun kendel ning babagan olah kulawarga temtunipun tasih sekedhik pengalamanipun. Pramila sumangga katur panjenengan Bapak Tumiranto anggenipun gula wentah andi kula pun Miftahul Huda. Nek cara wong mlaku nek rindik monggo dipun gitik men ora keter kancane. Kancane di truk loro gek siji. Nah, piye carane ya Mas Hudaya? Nggih, nek melenceng monggo dipun ceneng, makin tak kesasar. Sakniki kathah pagoda teng dalan-dalan niku. Nek ketok melenceng monggo ampun wigah-wigah dipun ceneng. Nggih. Semanten ugi nek bradat lakune monggo dipun cegat men ora kesasar nyemplung juranging kasangsaran. Pun estu menika pasrah bongkoan dhateng pun kadang pisan anggenipun badhe paring panggula wentah dhateng temanten kakung tapi adi kula pun Miftahul Huda. Ugi semanten ugi ambok samangkih anak kula wedok menika nedeng cumandha wonten Pandian estu mangke panjenenganipun Bapak Warbianto mboten badhe bedak-bedakaken anggenipun badhe kula wentah paring pituduh lan sesuruh murih saged enggal manjing ajur-ajir dhateng adat lan padatan ingkang lumampah wonten ing dusun Pandian. Para pelingkah samudayanipun sekedhik anak kula Huda menika nggih mboten nyangka kok saya oleh kali urang. Mulane kula kurin kaget kek kula bedhil teng inggil nika kok ana truk nang kene kaya Mbak Huda to iki ya. Niku sepisan. Minggune malih, lha kok ya nang kene meneh ta iki. Jebulipun nggih sampun nggih sopir menika ngaso mampir, nggih mampir mati-mati alhamdulillah paringi jodoh menika. Alhamdulillah. Pun nek wingi sopir sesuk nggih dadi sing sopan nek dadi nganten. Nek wingi ngaso ming mampir isih wigah-wigih sesuk sopan. Ngaso ro mapan. Maute mapanaken kahanan. Wis ora wigah-wigih, wis ora ragu-ragu bekti kalian tiyang sepuh. Nggih. So sing keri dhewe ya saleh. Ngaso ning nek mare ya nggo oleh-oleh nek marang tuwa ora nggo oleh-oleh ya kebangetan. Wong apa-apa sesuk ya nggo kowe insyaallah. Beja-bejane cah enom nggih anak kula Huda menika Pak Arno nggih. Entuk jodoh wis ayu lenjer kuning wis anak ijen. Sawahe ngelar-lar treke teng Glimpang alhamdulillah. Nggih. Cara kula laire Karimon wis ora mantuk kula kok niku. Ane kok sak anak kula. Ayo nyuwun ngapunten. Rasa mlirik-mlirik Bu. Inggih. Para pilih samudayanipun ingkang tansah kita hormati kados mekaten lan semanten mangkeng dados pamatur kula minangkani atur panuwunipun kadang kula sepuh panjenenganipun Bapak Warbianto sekalian garwa kunjuk panjenenganipun kadang pisan sustresna wonten tuna dungkap kirang tep ing pranataning basa kula tansah nyadong lumunturing sih samudra pangaksami ugi samangke samunipun paripurna bahagian menika kula sakadang rombongan kepareng nyuwun idipalilah bidal saking pawiwahan menika tumuju ing Pandian nyuwun arestunipun mugi-mugi rahayu lampah kula dumugi ing dalemipun sewang-sewang. Nasrun minallah wa fatun qarib wa basyiril mukminin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wekdal kundur kadang kula sepuh Mas Dono monggo. Inji agunging panuwun Bapak Ibu sagung para lenggah pertamu. Mekaten wedharing pangandika pasrah. Saking kadang pisan sutresna ingkang lumantar panjenenganipun Bapak Santoso Tejo Sudibyo minangka raga sinapating wicara saking keluarga ingkang magungati. Wedharing pangandika pasrah sampun kacathet, sampun kacandhi dening panjenenganipun Bapak Muhammad Suherno ingkang mangke kepareng badhe nampi wedharing pangandika pasrah.
Anapun sakderengipun titi wanci kula sumangga dumateng Bapak Suharno ing mangke kinarya caos kalodhangan dumateng para kadang muda taruna, para kadang sinuman ingkang kepareng badhe sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya mila keparenga titi laksana kula sigeg sawetawis kinarya caos kalodhangan dumateng para kadang muda taruna ingkang mangke badhe sowan malih wonten ing ngarsa panjenengan sedaya kanthi ngaturaken pasugatan kinarya cangkeping pakurmatan wonten ngari kalenggan titi wekdal menika. Iji Bapak Ibu sagung para lenggah para tamu danten kata lumpen bendanipun ingkang gati inggih bendanipun Bapak Tumiranto sekalian Ibu ngaturaken pambagya harja wilujeng awit saking rawuh panjenengan sedaya. Sedaya kekirangan kalepatan anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya ceweting ngaruh lungguh punapa dene suguh ingkang tetela kirang saged damel syukur nane penggalih Bapak Ibu sagung para lenggah para tamu lumantar kula panjenengan Bapak Tumiranto telasan Ibu Siti Suyatmi abong tansah tumadong lumutring samudra ing pangaksami. Dene wigatos sing sedya kanthi rawuhipun sagung para pupunden sesepuh pinisepuh sadanipun wonten sanes panjenengan ing samangki. Kasuwun tambahing puja pangestu murih rahayuning sedya. Inggih panjenenganipun Bapak Tumiranto ingkang katemben netepi darmaning asepuh inggih wamiwa putra Margriya Siwi dawuhipun ingkang putra pun Roro Ayu Sabila Anggita Putri ingkang mangke sampun jinatu krama dening Bagus Miftahul Huda. Atmaja kakung panjenenganipun Bapak Warbianto Ibu Sri Daryati ingkang lenggahipun wonten ing Pandhingan Jero Agung. Kanthi rawuh panjenengan sedaya mugi-mugi paringipun puja pangestu andayani dumateng panjenengan Bapak Tumiranto anggenipun netepi darmaning asepuh amiwa putra Margya Siwi Purba Madya dumugi ing wasana kasembadan kanthi panggih ing kawidadan semanten ugi tansah numusi dumateng anak kula kekalih Bagus Miftahul Huda Mbak Sabila Anggita Putri anggenipun badhe merwani bebrayan agung samangkih kasembadan dados keluarga ingkang dados kegundangan ing para alim para ulama inggih ateging keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Inggih Bapak Ibu sagung para lenggah para tamu kanca-kanca sineman pergadang muda taruna estu sampun kepareng sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ngaturaken pasugatan kinarya cangkeping pakurmatan wonten ing kalenggan dadi wekdal menika. Mila ing sampun hanampi monggo kepareng tumriki mawon gadharaken anggrahapi kagem kanthi suka mardikaning penggalih. Iki Bapak Ibu saking lenggah para tamu sarengan kalian kanca-kanca panglipur dadi wekdal menika nyartani para kadang sineman ngaturaken pasugatan semoga dumateng panjenenganipun Mbak Rindi ing kepareng nyartani para kadang sineman ngaturaken pasugatan lumantar lelagon-lelagon ingkang estu jumbuh kalian swasana wekdal menika. Wekdal kasumbangaken semoga
Injidi Rindi. Tasih nyarnani para kadang sineman ngaturaken pasugatan katur Bapak Ibu. Sagung pertamu ing sampun nami monggo kepareng kadhiraken kanthi mardikaning penggalih nikmati pasugatan ing sampun katuraken tinipun kadang-kadang juruladi. Ijawit saking sedaya kegirangan kalepatan para kadang sineman anggenipun ngaturaken pasugatan. Wabile kapenggalih kirang jangkeping trapsilo punapa dene Subosita lumantar kula menyanipun Bapak Tumiranto awang tansah tumadah lumunturing sih samudra ing pangaksami. Ijin tasih kalajengaken titi wekdal menika ngiras pantes nyartanipun kadang sineman ingin dereng sampun anggenipun nindakaken jejiban paring pasugatan dumateng Bapak Ibu sagunging para lenggah para tamu. Wadyaning suga perkadang sinuman perkadang muda taruna ingin tansih kepareng sowan malih wonten ing ngarsa panjenengan sedaya ngaturaken pasugatan kinarya jangkeping pakurmatan wonten ing ari kalenggahan titi wekdal menika. Tasipun rencangi kadang-kadang juru panglipur lumantar saloka musik ingkang titi wekdal menika makarya sesarengan kalian bleduk audio sound system ingkang lenggahipun wonten ing pandhean ati kancane mantene. Ingkang titi wekdal menika sowan wonten ngarsa panjenengan sedaya ing pantun saged kinarya panglipur sawetawis minyak sepining bahagian manggun regenging swasana bahagian titi wekdal menika. Iji monggo nduk Salma, untuk Salma. Nduk Vika. Kalajengaken nyatani perkadang sinuman ngaturaken pasugatan katur Bapak Ibu sagung para lenggah para tamu ingkang haminulya. J, Pak Di marak sowan malih. Nggih, lunga-lunga nanti kok. Niki kula dereng ndongake pengantin. Nggih, ya dongake. Nggih, sakderepun derek mangawi bagya kagem Mbak sinten kali Mas sinten niki? Mbak Putri. Mbak Putri kalian Mas? Mas Huda. Mas sudah, semoga menjadi keluarga yang berbahagia selalu. Sakinah mawaddah warahmah. Ampun Amin, kados matur penyanyi sing niki. Niki sakinah Piye? mawaddah warahmah niki. Walah. Ayo. Oh nek jare nek kula sakinah mawaddah warahmah. Ah senengane warokan kala iya. Ha iki waroke arep metu apa piye iki? Mengke dalu tak. Mengko bengi. Mengke dalu waroke medal. Ya, dongane piye Nduk dongane? Nggih, dongane nggih ben cepet-cepet ming setunggal mau dongane. Heeh. Muga-muga lek ndang meteng nggih, Mbak. Heeh. Lek dadi manten. ngaten to. Lek dadi manten ya pisan iki wae. Lah nggih sepisan mawon. Lek pun isah seumur hidup. Lesah ki sing marem ngaten ngono, Mbak. Ah lesah pisan wae, rasa bola-bali isah. Oh kaya. Mosok nyakseni kok tas siji kok nyakseni ping pindho. Mboten. Mboten lek ngoten kula Lek kon isah. saking traumane kali penghulu kula niku. Heeh. Aku ya wegah lho nek kon nyakseni meneh iki. Nggih, tak sesaran kalian sama musik ke bentuk radio. Aturaken tembang-tembang. Spesial kagem
Inggih gunging manuwun Mbak Salma Hafika. Bapak Ibu sagung para tamu, tepi saking raos kiranging pakurmatan, tepi saking raos ngeridu kamatikan, dumateng panjenengan sedaya ingkang ketemben nimati pasugatan saha nimati lelagon-lelagon ingkang katuraken namung kinarya hanggepeni wanci pramila keparenga titilaksana mangke tumuli badhe kalajengaken. Tungkap titilaksana salajengipun neniji wedharing panampi saking keluarga ingkang hamgugati awit saking pasrahipun saking keluarga pinangan dening kakung kanthi menika katur panjenenganipun Bapak Muhammad Suharno mobil sampun kepareng sampun gati mila wekdal kula sumanggaken sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dumateng para pepunden, para pinesepuh, linangkung dhateng para bapak kiai, bapak haji, ibu hajah ingkang tansah kita takdimi, dumateng pejabat pemerintah ingkang tansah kita hormati, boten katalumpen dumateng Bapak Warbianto Dalahibu ingkang tansah kita hormati ugi, Bapak Soibu sedaya ingkang tansah kita hormati ugi. Langkung rumiyin semoga kita sareng-sareng ngunjukaken puji dalah syukur wonten sadarma Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring rahmat sarta hidayah hinayah dhateng panjenengan kula sehingga wonten wedal siang menika panjenengan kasturawuh kula sowan wonten dalemipun Bapak Tumi Ranto Dalahibu kanthi kinanjar ujeng boten mangke alangan sunggal menapa Allahumma amin. Shalawat sarta salipun Allah mugi tansah katetepna dhateng junjungan kita Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi estu panjenengan kula samangke pageh pikantuk syafaatipun wonten ing yaumul kiamah. Bapak Ibu kula kertos menawi Bapak Ibu sampun sayah nggih. Kalian layah-layah mboten napa. Bapak Ibu ingkang tansah kita hormati, saderengipun kawula matur ingkang kanthah tentu kemawon samangke mbok bilih wonten atur kula ingkang kirang nuju prana dumateng para pinenggasanipun estu kula nglenggono nyuwun sih samudra pangarsani. Ingkang sepisan kula ngaturaken sugeng rawuh dumateng Bapak Ibu wonten ing wekdal menika. Kula minangka sulih salira saking panjenenganipun Bapak Tumiranto Dalahibu. Ing mbok bilih anggenipun caos papan pasugatan kirang dadosaken remening penggalih dumateng para Bapak Ibu estu sepindah melih kula ngaturaken lumutring sih samudra pangasami dumateng panjenengan sedaya. Ingkang angka kalih tentu kemawon panjenenganipun Bapak Tumiranto Dalahibu sanget ngaturaken gunging matur nuwun ingkang tanpa pepindhan dene wonten ing wedal siang menika estu panjenengan saged rawuh kanthi nderek ndedongak anggenipun kala wau panjenenganipun Bapak Tumiranto nikahaken ingkang putri ingkang sesilih Mbak Putri. Alhamdulillah dipun jatuh krama kalian panjenenganipun Mas Miftahul Huda saking Pandhean Jeruk Agung Srumbung. Kula kinten boten tebih saking mriki. Alhamdulillah kalau wau sampun pun aturaken kalian Mas Ahmad Santoso. Nggih. Saderengipun kita lajengaken menawi panjenengan badhe nginggalaken topeng. Nggih. Topeng inggil niki maksudnya boten topeng ngajeng. Nggih. Sowan tengene Mas Ahmad Santoso gratis. Kagem bapak-bapak lho niki nggih. Ada sing terbaru. Nah nika kula jamin gratis tur ukiranipun sae. Nah niki kalau mau rencang kula niki nggih keluarga kula saking Pandhean kathah. Alhamdulillah niki nggih sederek-sederek kula sedaya. Pak tentara teng pundi? Oh teng pojok. Wah niki teng mriki wonten dijaga pas pampres niki.
Kula nggih nyuwun ngapunten niki nggih. Mas Santoso nggih semanten ugi. Niki nggih pas pampres. Sakniki nembe pas pampres wonten dalemipun Bapak Tumiranto. Lah mugi-mugi kanthi rawuhipun para pepunden, para pinesepuh estu mangke saged ndadosaken rumah katipun antasipun panjenenganipun Bapak Warbiyanto kaliyan panjenenganipun Bapak Tumiranto anggenipun ngawontenaken kekadangan inggih nepungaken balung ingkang apisah. Salajengipun dumateng Bapak Ibu estu matur nuwun sanget lan ugi kala wau panjenenganipun Mas Ahmad Santoso minangka badan wakilipun saking Bapak Warbiyanto Ibu ngaturaken pasrah. Wonten wekdal menika kita tampi kanthi renaning wenggalih lan ugi sepindah melih mbok bilih samangkih putra kakungipun panjenenganipun Bapak Warbiyanto keleres sumondhok wonten ing tlatah Dusun Ngaliurang estu panjenenganipun Bapak Tumiranto Ibu badhe ngaken putra putri kados putranipun piyambak dados mboten badhe dipun wastani putra mantu badhe karengkuh mugi-mugi anggenipun tembayatan enggal estu samangkih pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Salajengipun dumateng Bapak Ibu ingkang tansah kita hormati tentu kemawon anak kula Mbak Putri nggih. Mangke menawi pas cumondhok wonten ing kradenan nggih, sumangga kita semanggaken dhateng panjenenganipun Bapak Warbiyanto kaliyan Ibu langkung-langkung dumateng para punggawa wonten ing Pandhéan Jero Agung Srumbung. Kula kinten sampun boten tida-tida melih nek teng mriku pun aman. Nggih, insyaallah aman teng mriku. Nah, alhamdulillah ugi sinasa rumiyin Mas Huda niki sering wirawi ing ngalor ngidul nggih kleres biasanipun Mbak Putri teng ngajengan dilalai nggih. Nah, teng mriku niku nggih kalian ngedep salah ning sanes salahipun Mas Huda. Lah niku teng mriku akhiripun tetepangan. Saengga wonten mriku wonten raos remen saengga wedal menika alhamdulillah sampun estu kanikahaken. Kanthi menika mbok bilih wonten kekiranganipun Bapak Tumiranto Ibu anggenipun ngadani nikah putra putrinipun wonten kekiranganipun estu kula ingkang nyuwunaken pangapunten dumateng Bapak Warbiyanto Ibu lan sedaya para rawuh ingkang wonten ing wedal menika. Tentu kemawon boten wonten awanipun mandhar kaleresan panjenengan saged rawuh wonten wedal menika estu menika wonten ingkang saking Magelang saking Gunung Kidul nggih kathah niki Mas Santoso nggih. Nah, mangke dalu badhe dipun terasaken nggih kalian Mas Dono keleres Mas Dono niku mengke ingkang siang mengke badhe ndalang dipun terasaken Mas Dengkek mengke. Nah, monggo mengke kula suwun mengke dipun waramwi lan wonten bintang tamu ini sinten Mas Dono? Mbak Tatin. Nah, niku wonten Mbak Tatin. Lah Mbak Rindi niku nggih ngeten. Mbak Rindi niku saking wulan bakdo kala wingi mboten nate preu Mas Santoso. Namung prei ping 3 niku. Milanipun sak menika kan ketinggalipun kok ngantu mawon niku. Dados kanthi menika mugi-mugi rejenginipun Mbak Rindi mengke estu saged hilir gumanti kathah. Nggih. Kaliyan Pak Rindi. Nggih, mbok bilih mboten perlu kathah anggen kula matur dhumateng Bapak Ibu ing samangke mbok bilih pepanggihan menika sampun kaanggep cekap panjenengan badhe ngersakaken kundur kula sak brayat panjenenganipun Bapak Tumiranto namung nderekaken sugeng kundur mugi-mugi saking papan menika dumugi dalемipun Bapak Ibu sowan-sowan estu sepindah meneh tansah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Mbok bilih namung mekaten ingkang saged kula aturaken kula akhiri wa billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun. Inggih, Bapak Ibu sagung para pertamu. Mekaten wedharing pangandika panampi
saking keluarga ingkang hamunggugati kanthi lumantar panjenenganipun Bapak Muhammad Soeharno Esos. Bapak Ibu Sagung Purwolingga Pertamu jumbuh kalian urut rantamaning Titi Laksono Purwo Madyo Wusaning Sedyo sampun kepareng hamungkasi kanthi menika sepisan malih saking keluarga ngaturaken agunging panuwun tanpa upami awit saking rawuh panjenengan sedaya. Sedaya kekirangan kalepatan anggenipun hanampi menggah rawuh panjenengan sedaya ingkang estu kirang bangkit mangun suka renaning menggali Bapak Ibu Sagung Purwolingga Pertamu. Estu lumantar kula panjenenganipun Bapak Tumiranto dalasan Ibu Siti Suyatmi hamung tansah tumadah lumunturing sih samudra ing pangaksami. Dumateng Bapak Ibu Sagung Purwolingga Pertamu ingkang mangke kepareng badhe nilaraken sasana paring titi wekdal menika kepareng jawat asta dumateng risang tumanten kekalih ing samanggih kawiwitan saking danipun Bapak Tumiranto lajeng pinanganten lajeng kadang pisan sutresna. Kanthi menika saking keluarga amung tansah nderekaken sugeng kuntur mugi tansah rahayu ingkang sama pinanggih. Sedaya kekirangan kalepatan agen kula nderekaken lampahing Titi Laksana keparenga kula tansah tumadah lumunturing sih samudra ing pangaksami. Ing wasana saking keluarga nderekaken sugeng kuntur mugi tansah rahayu ingkang sama pinanggih. Dirgahayu risang temanten sariwit ganggo tri ganggo durga mendak kala sirna amung widodo mulya ingkang tansah sama pinanggih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.